Iki sing rawuh rene lek sabar dadi anak kumpul wong tuwek mulya sampean. Sampeyan kok dadi anak sabar kumpul wong tuwek. Wong tuwek lek sampean sabari gak tau gelo. Lek wong tuwek gak gelo Allah gak gelo surga menjadi tempat jenengan. Tapi lek sampean karo sampean dadi pribadi sing kaku yo aja kumpul wong tuwek. Wong tuwek kok getaki ya. Gelo kok lek gelo Allah melu gelo. Sampeyan iki lek gak sabar rungokno golek kontrakan. Omahe 2 kilo engko pendak kangen moro kuwi malah gak tahu konflik, malah rukun. Mergo kumpul wong tuwek kudu sah. Mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh. Sing nyanding ra tau dipamerne. Anakku sing ning wates pendak rene mesti nggawa bakso. Mek pendak nggawa bakso lho wong sak kalen bendina diceritani. Lah sing kumpul lho bendina nukokne pecel rawon, bendina jeleput lho ora tau diceritani. Lho pancen kumpul wong tuwek kudu sah. Wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh lho. Ya apa ora? Nenek sing batin. Lah niki kita tiyangi teng sanding kula niki. Mendak lek moro mek saulan pisan mek nggawa bakso dilak-diluk dipamerne. Nek padahal mulih mesti ngerontoki kambil. Kambil gowo, kates gowo, tewel. Lho tenan. Tapi lek sampean iso sabar, pah jan tenan. Terutama iki ibu-ibu niku sing sabar kali wong tua nggih. Carane sabar ya niku wae aja gelakne. Nomor 2 aja cetil. Sampeyan lek karo wong tuwek cetil hitung-hitung Allah genten hitung. Sampeyan lek karo wong tuwek los Allah genten. Lho ki sing rawuh rene lek pengen sugih, woi, lumana karo wong tuweke dhewe-dhewe. Ngono lho. Wes engko bar pengajian wong tuane diparani, "Mbok, mulai sesuk ora usah mikir bayar listrik. Listrik wis dari anakmu ki lho." Hei. Lha kok do sariawan to dijak kon ngetokne dhuwit. Mbok, nyapa mulai sesuk melu arisan. Aja melu sitok, melu 5, aku sing bayari lek betok peken. Sampeyan iki berase tak pira to, Mbok? Saulan karo bapak. Leh paling mek 20 kilo. Ya wis mulai saiki tak cukupi sing 20 kilo sak teruse. Lauk pauke mbok alah paling 500 tak cukupi beras 20 kilo karo duit 500 tiap bulan tak wehi. Niki anak sing batin terus. Omong ngono, kula anak-anakku sing tas munggah ning panggung kuwi mau lho. Omong Dengke, sampeyan ra hitung-hitung Allah genten ra hitung-hitung. Ngono lho. Poso diparani, Mbok, ora usah mikir buka, ora usah mikir sahur, ora usah masak, tak teri. Ngono anak kok pengen mulya. Mbok, iki mejane iki sok ora usah kok pikir, jajane apa jare aku, tak cukupi kabeh. Ngono iki klambine, Pak, 3 setel sampean, Ibu 3 setel kangge lebaran. Nya iki kangge persiapan lebaran 10 juta. Wer. Aku erung tahu kok. 10 juta to. Dolek sampean ra hitung-hitung Allah genten ora hitung. Lah ora wong Blitar, ora wong Kediri iki sami ugi sami mawon. Silit babi dintop. Karo wong tua iki cuwetil. Omahe wis pisah nyanding wong tuane. Lah kok malah bendina ki ra tau masak. Lah kok lek sarapan iki ngene mboke. Mulih go sak piring jangan sak mangkok dikekne sing lanang. Wah model ngene iki kere tenan ini. Enak ning kalen model ngene iki. Wonge kacamataan. Aku winginane muni wong iki kacamataan, kok sing kacamata cuwepoti kabeh to. Sing beneh karo wong tuane, Lho mergo wong tuwek iki lek diitung uripe mek entek ge ngurusi anak kok. Nggih napa nggih? Sampeyan lek ngurusi anak iki jan
arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to kok dijaluk anak gak kok wehne iki lho. Jaluk apa to gak sampean turuti motor kok tukokne. Jaluk omah kok gawekne, sawah kok wehne. Apa to? Lek perlu nyawa ku lek sing jaluk anak diwehne. Para hadirin, Kanjeng Nabi lahir tanggal 12 Mulut. Wong kalen nek nyelameti tanggal 42 Mulut. Mboten napa-napa Kanjeng Nabi dislameti ya purun, mboten dislameti ya purun. Tapi sing baku panjenengan rawuh mriki, panjenengan memperingati kelahiran Kanjeng Nabi, itu satu bentuk bahwa panjenengan mencintai Kanjeng Nabi. Cinta dateng Kanjeng Nabi niku kena digawe modal benjing teng akhirat. Mergo Kanjeng Nabi dawuh anta ma'aman ahbabta, kowe kabeh bakal besok dikumpulin nang akhirat karo wong sing kok cintai. Lek panjenengan cinta karo Kanjeng Nabi panggenane teng swarga, insyaallah panjenengan kumpul kalih Kanjeng Nabi teng swarga. Amin ya robbal. Para hadirin, tegane teko. Kon Mas tak lebokne dhewe ae. Kula niki wau nembe teng mobil niku turu roh dugi mriki dadi rada bingung. Mulakno aku mlebu omahmu ya bingung kok ya sitok enek sing nawani aku kon mangan jajan. Lali nggih. Dadi aku lungguh sampai munggah rene iki rong rasane jajan belas. Lah mergo Pak Lurah jagongan ya mek ngejak omong-omongan ra manggane belas. Pak Lurah mek nyritakne anu lho iki TikToke kathah. Kuwi ora penting, sing penting jajanmu ki lho manggakno aku ngono. Jadi jajan ora dimanggakne apa meneh madiang. Para hadirin, tidak ada satu nikmat dalam hidup ini sing ngalahne nikmat lahire Kanjeng Nabi. Jadi Allah niku paring nikmat kuwatah, tapi sing paling agung ki nikmat lahire Kanjeng Nabi. Mergo Allah dawuh laula laka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Muhammad ora krana awakmu aku ora gawe jagat raya iki. Jadi eneke jagat raya niki, eneke bumi, eneke lautan, eneke hutan, eneke langit, eneke bulan, eneke matahari, eneke bintang, eneke meteor, eneke galaksi, eneke donya niki, eneke Indonesia, eneke Jawa Timur, eneke Kediri, eneke Wates, eneke Sidomulyo, eneke Kalen, iki mergo eneke Kanjeng. Jadi cara Kanjeng Nabi enggak enek, Kalen iki enggak enek. Lah lek Kalen enggak enek, nyampeannya ora. Jadi eneke Kanjeng Nabi ki dadekne eneke Kalen iki lho. Kanjeng Nabi ra enek, Kalen ra enek. Kalen ra enek. Kalen ra enek. Diomongi mek mendeli Mergo eneke Kanjeng Nabi Sidomulyo eneke Sidomulyo dadekne eneke panjenengan. Lho lek ngono bener dawuh ulama, inna wiladatahu sallallahu alaihi wasallam niku a'zamun ni'am. Lahirnya Kanjeng Nabi niku nikmat sing paling gede dari sekian banyak nikmat yang diberikan Allah. Lah terus Kanjeng Nabi niku diwujudne nang jagat raya niki kangge apa? Untuk apa? Kanjeng Nabi dawuh, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Aku ki wujud ning donya SK-ku, perintahku kanggone Allah mek kono to akhlak, mek kono to moral, mek kono to budi pekerti.
eneke Kanjeng Nabi dadi eneke jagat raya, eneke Kanjeng Nabi kon nyempurnakne akhlak. Masya Allah. Jeng Nabi wujud niki eneke wujude Jeng Nabi eneke jagat raya, Jeng Nabi wujud mek kon nyempurnakne akhlak. Subhanallah. Betapa agungnya akhlak, betapa agungnya moral, betapa agungnya budi pekerti. Masya Allah, lek ngangen-ngangen Jeng Nabi ki wujud dadekne wujude makhluk. Lah Jeng Nabi diwujud nih kon nyempurnakne akhlak. Lek diangen-angen lho lek ngono ning donya ki sing paling agung niku akhlak. Bukan kualitas ibadah, bukan nasab, bukan jabatan, bukan kekayaan, bukan kecerdasan. Sing mulya ning donya ki akhlak. Wong diarani apik ora mergo ibadahi, tapi mergo akhlake. Wong diarani apik ora mergo sugihe, tapi mergo akhlake. Sampeyan duwe tangga sugih tapi sombong, apik apa elek? Elek. Enek ning kene. Wonge seragam apa ora? Seragam. Jadi diarani apik utawa ora orang itu karena akhlaknya, bukan karena kekayaannya, bukan karena jabatannya. Amen duwe tangga, jabatane iki sampean duwe tangga jabatane dhuwur, tapi lek pedhok tangga iki gak tau gelem takon, angkuh apik apa elek? Elek. Wong iki kene ya. Nggih. Sampeyan duwe tangga, wong sampeyan duwe kenalan, mek ceramah YouTube-e kondang. Tapi mek mergo ora ditawani jajan lha mutung. Kuwi apik apa elek? Elek. YouTube ting telecek, tapi mek mergo lungguh gak ditawani jajan lha nesu. Kuwi apik apa elek? Wonge ya teko. Iya, wonge ngedeg-degan. Iya. Lha tenan Pak jarane wong apik ki akhlake, ora ibadahe. Sampeyan duwe tangga yo masyaallah, sak kalene ora ana sing nandingi ibadahe. Wong wedok srawegep ibadah. Poso ki ya sregep. Tapi nuwun sewu, lek rewang ki maido wae. Apik apa elek? Lek iki wonge jelas teko iki. Ketoke lungguh ngarep ketoke. Jadi diarani wong apik iki ternyata bukan nasape, nasape dhuwur. Wah, nasape teko iki, munggah iki, munggah iki, munggah iki, munggah iki. Tapi senengane mencaci maki orang, menghina orang, merasa dirinya lebih hebat dari orang lain. Ya panggah elek. Lha sapa to sing iso nandingne iblis iki? Iblis niku kula ngaji teng Jampes biyen Al-Maghfurlah ya Masruhin dawuh. Iblis kuwi asale Azazil jenenge. Niku sayyidul malaikah, Pak, bose malaikat. Jadi swarga niku mbiyen penghunine iki malaikat tok. Lah ketuane iki jenenge Azazil. Azazil ditimbali karo Allah. Azazil dalem Gusti, lumpukno anak buahmu, aku arep ngenekne pengumuman. Azazil mengumumkan, ya ma'asyiral malaikah istami'u amama rabbikum. Hei malaikat kumpul. Gusti Allah harus ngenekne pengumuman. Akhirnya malaikat sak swarga kumpul. Begitu kumpul Allah dawuh wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu. Hei malaikat, ayo sak swarga hormato, sujuto, aku gawe makhluk jenenge Adam. Sujud niku cara ulama tafsirane akrimu, ayo hormato. Kabeh malaikat sak swarga hormat illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lah kok malah bose malaikat sing jenenge Azazil sing akhirnya berubah jadi iblis niku malah mboten purun hormat, Pak.
Karo Allah ditegur, he iblis, ma manaka ala tasjuda id amartuk. Iblis kowe tak kongkon sujud nang Adam, nyapa gak gelem sujud, gak gelem hormat? Mboten Gusti. Lah nyapa? Ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kula niki luwih apik tinimbang Adam. Jenengan dadosaken kula saking geni, nasab kula nasab geni. Jenengan dadosaken Adam saking lemah. Nasab kula geni, nasabe Adam niku lemah. Geni kalih lemah niku Gusti munggo iblis cek mulyaane geni. Mboten. Lho tapi kan sing perintah aku, aja ndelok Adam. Senajan jenengan sing perintah tapi lek pun hormat Adam mboten. Kula niku ning swarga wis lawas, kula lho penduduk lawas. Adam wong anyar. Kok enek lho wong lawas kon hormat wong anyar iki. Mula cok enek to ning daerah iki enek wong anyar teko ki luwih pinter ngaji no kiai sing lawas-lawas rodok sumuk bareng ini kan enek ngono. Kuwi ya ketularan kuwi. Akhirnya Allah marah, ya wis nek ngono ukhruj minha fa innaka rajim. Wis metu kok swarga. Sampai kapan pun tak laknati. Kula critani sekedhik biografi iblis. Iblis niku di zaman teng swarga mboten enten sing nandingi ngibadahi. Makhluk Allah sing paling sregep ngibadah ki iblis. Wa kana iblisu yasjudullaha arba'ina alfasana. Iblis ki nalikane nang swarga ngibadah teng Allah suwine 40.000 tahun, sedetik pun tidak pernah bermaksiat. Wis golekno ning kalen wong 40.000 tahun gak maksiat blas, 4 taune. Patang wulan gak maksiat blas. Enek ora? 40 dina gak enek, 4 dina. Yo sampean jagongan 4 jam gak rasan-rasan enek ora? Gak enek. Wong meneh wong wedok. Nggih napa nggih? Wong wedok iki kan masyaallah. Lagi nyekel jajan ngene wis ngrasani. Jajan dicekel wis muni kok gak atek mekar ya. Sandinge nyaut ya ngono kuwi lek tepunge duduk cakra. Ora iso mekar jajal lek cakra, engko lek mekar sing ana muni ora mergo tepunge, iki mergo lek nguleni karo banyu adem. Jajal lek karo banyu anget engko lek mekar. Lagi nyekel tok wong telu sing ngrasani. Mbok dicakot ngrasani neh, gak patek legi. Ana muni ya ngono kuwi lek gulane sing putih, ya jajal lek gulane buluk lak legi. Ana muni nah ya ngono kuwi yutun. Cetile masalah. Jajal dicekel tok lho wong 6 sing rasane. Lho iblis iku 40.000 tahun gak maksiat blas. Ewa semono ibadahe hancur mergo nyapa rumangsa luwih apik tinimbang nabi. Wis kaya ngono kuwi lho. Iblis iki ibadahe hancur mergo som. Mula agama mulang teng sampeyan yu, sampean iki lek metu ka omah petuk wong wedok luwih tuwa, sampean kudu muni aku karo wong kuwi apik wong kuwi, mergo wong kuwi umure wis akeh, ngibadahi ya akeh. Yu lek petuk cah cilik sampean kudu muni aku karo cah cilik kuwi jek apikan cah cilik kuwi, mergo cah cilik kuwi umure jek titik, dosane ya. Ngono lho. Aja sombong. Kene iki ra enek aku, kafir kabeh. Lho tenan. Iblis lho 40.000 tahun hancur ngibadahi mergo rumangsa nasabe luwih apik. Wis leren ora usah banggakne nasab. Leren. Leren. Mergo wong sing apik ora nasabe tapi akhlake. Kanjeng Nabi iki dilem ya ora nasabe. Lek nasabe mendhuwur sampe Nabi Ibrahim. Lho nggih, sapa arep menang nasabe Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ora dipuji ora karena ngibadahi. Kanjeng Nabi lek ngibadah sikile sampe abu-abu kok.
Kanjeng Nabi dilem orang gantenge, ora bentuk fisike, Kanjeng Nabi dilem krana akhlake. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Muhammad, akhlakmu ki ning dhuwure akhlak-akhlak sing agung. Wis. Jadi Allah memuja Rasulullah itu karena akhlaknya. Lho lek ngono akhlaki penting. Wis to sampean ahli ibadah, tapi lek karo wong tuwek wani ya elek. Nggih napa nggih? Lho Alqamah iki kurang hebat piye muridé Kanjeng Nabi. Tapi krana tau gelakne ibuke arep sedo iki lho meh gak iso nggawa kalimah tauhid. Padahal sahabat orang yang paling mulia setelah Rasulullah itu sahabat. Alqamah niku muridé kekasih orang yang selalu bersama Rasulullah. Ajeng sedo karo garwane dituntun, Mas la ilaha illallah, mboten saged. Ilate nekuk. Akhire kongkon sowan, anu tulung sampean sowan Kanjeng Nabi ben Kanjeng Nabi sing nuntun. Akhirnya enten sing sowan Kanjeng Nabi, Alqamah murid jenengan badhe sedo kan ngunekne kalimah la ilaha illallah mboten saged. Panjenengan katuran tindak mriku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, Bilal, rono tuntunan Alqamah. Dituntun kali sahabat Bilal panggah mboten saged. Akhirnya balik malih, piye Bilal mboten saged Kanjeng Nabi. Balik oleh takonono jek ndi ibu apa ora? Lek duwe ibu, golek ana ibuke kon rene. Mbak, Alqamah kagungan ibu, tasih pundi daleme mriku, goleki kali sahabat Bilal panggih. Jenengan ibu Alqamah nggih. Katuran tindak Kanjeng Nabi ditimbali jenengan. Akhirnya sowan Kanjeng Nabi, enten dawuh Kanjeng Nabi, Alqamah putrane jenengan nggih. Napa nalikane uripe nate mboten duwe akhlak sae kali jenengan? Napa nalikane urip Alqamah nate gelakne jenengan? Ibunya langsung menangis, nggih Kanjeng Nabi. Nate kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Kula kurang piye kalih Alqamah. Sawah cengkal 300 tengkalen ya wis kula sukane. Nyuwun toko teng pinggir margi nggih kula damelne. Dereng dangu nyuwun Honda Brio ya tak tukokne. Kula timbali kula kan benakne genteng bocor. Mboten purun mara Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Enek sing batin mosok ngono kuwi hadise ya ora iki mek. Menakne cerita. Kanjeng Nabi dawuh, jenengan ngapura Bu Alqamah. Kegandolan dosa kalih panjenengan duwe akhlak mboten sae kalih jenengan badhe sedo dituntun mboten saged. Ibunya dawuh mboten Kanjeng Nabi. Anak kok kaya ngono karo wong tuwa. Jenengan ngapura mboten. Akhirnya dirayu kan ngapura mboten purun. Kanjeng Nabi spontan dawuh, sahabat nggih, ayo padha nglumpukne kayu. Mbasa kayu nglumpuk ibuke takon, damel napa Kanjeng Nabi? Tak ngebong anakmu. Aku enggak lilo lek muridku kekasihku orang yang selalu bersamaku. Arep sok ning akhirat dibong karo Allah, mumpung durung dibong tak bonge nang donya. Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun jenengan bong Kanjeng Nabi. Lho sampean ngapura lek ora oleh dibong. Akhire ibu dawuh, nggih Kanjeng Nabi dosane Alqamah kula ngapura. Bilal tuntunan Alqamah. Bilal mlayu teng daleme Alqamah cek teko emperan. Alqamah jerit la ilaha illallah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnul khatimah. Sahabat meh tapi meh kepleset mergo uripe duwe akhlak gak apik karo wong tuane. Kaya ngene iki lho akhlak iki Pak. Apa meneh karo wong tuwa, sing rawuh niki sing apik karo wong tuwa. Fi hadzal zaman, teng zaman niki setelah Rasulullah, orang yang paling hebat itu adalah orang tua panjenengan piyambak. Ziarah Wali Songo ziarah, tapi ojo sampai sering ziarah Wali Songo lali karo kuburane wong tuane, ojo sampai. Kanjeng Nabi nyabda ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridhone Allah dideleh nang ridhone wong tua, murkane Allah dideleh nang murkane wong tua. Sehebat apapun anak lek wong tua gak lilo, demi Allah Allah melu mboten lilo. Tek uripe anak. Sampe dadi wong pinter yo gelarmu tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan.
Sampeyan dadi anak pinter gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, boten SH, MH, komplit sak BH-ne pisan. Sampeyan dadi wong pinter, wong tua gak lilo, Allah melu boten. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lilo, Allah melu. Le sing bekti karo wong tuwek. Nek rabi aja milih ayune tapi milih lilane wong tuwek. Sing wedok-wedok aja mergo gantenge. Sama nek rabi kudu mergo wong tuwek nglilani. Wong tuwek nglilani jalan, wong tuwek gak nglilani jangan jalan. Kanjeng Nabi niku dicintai karo Khadijah. Kanjeng Nabi dilamar karo Sayyidah Khadijah. Kanjeng Nabi dawuh, "Sik aku tak takon pamanku." Wong tuane pun boten wonten, pamane iki lho kanggo pilek Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong wis gak duwe wong tuwa, mongko bulike budene pamane pakdene kuwi dadi wong tuane. Aku tak matur pamanku, lek pamanku oleh aku ya melangkah, lek pamanku gak oleh aku gak melangkah. Iki lho Kanjeng Nabi, ngergani karo wong tuwa. Saiki wong tuane jek enek dianggep cagak telepon. Lho tenan. Sampeyan hebat dadi anak. Donya muntek ge bangun TPQ Madrasah Diniyah. Ge bangun masjid, ge santunan yatim piatu janda miskin, sampean ahli sedekah. Wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu lilo. Sampeyan dadi wong jabatane tinggi, dadi lurah, camat, wali kota, bupati, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo jadi presiden, tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending jadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Salat mesti jamaah, dari Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah, poso sunnah istiqomah, poso wajib istiqomah, pendak Syawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti kemis. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibuke suwene 5 menit, bapak ibuke lilo, Allah melu. Buktine yo Alqamah niki to buktine. Mas sing dereng rabi to. Wis tenan, golek lilane wong tuwek. Nduk, kowe lek ndek pacar jenenge Solikin. Kok kowe karo Solikin kadung janji sehidup semati, lek bapak ibumu gak lilo aja melangkah. Kok bapakmu lilo karo Solekan, milih Solekan nduk. Manu lho Pak Lukman, Solekan mboten patek ganteng. Halah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha. Sapa muni masuk ya, Bu? Lho nggih, tenan lilone wong tuwek iki penting lho. Niki sing rawuh rene lek sabar dadi anak, kumpul wong tuwek, mulya sampean. Sampeyan kok dadi anak sabar, kumpul wong tuwek. Wong tuwek lek sampean sabari, gak tau gelo. Lek wong tuwek gak gelo, Allah gak gelo, surga menjadi tempat jenengan. Tapi lek sampean karo sampean dadi pribadi sing kaku yo, aja kumpul wong tuwek. Wong tuwek kok getaki ya. Gelo, kok lek gelo, Allah melu gelo. Sampeyan ki lek gak sabar rungokno golek kontrakan. Omahe 2 kilo engko pendak kangen moro kuwi malah gak tahu konflik, malah rukun. Mergo kumpul wong tuwek kudu sah. Mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh. Sing nyanding ra tau dipamerne. Anakku sing ning wates pendak rene mesti nggawa bakso. Mek pendak nggawa bakso lho wong sak kalen bendina diceritani. Lah sing kumpul lho bendina nukokne pecel rawon, bendina jeleput lho ora tau diceritani. Lho pancen kumpul wong tuwek kudu sah. Wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh kuwi. Ya apa ora? Nenek sing batin lah niki kita tiangi teng sanding kula niki. Ndak lek moro mek saulan pisan mek nggawa bakso dilak-diluk dipamerne. Nek padahal mulih mesti ngerontoki kambil.
Kambil gowo, kates gowo, tewel lho tenan. Tapi lek sampean iso sabar, pah jan tenan. Terutama iki ibu-ibu niku sing sabar kali wong tua nggih. Carane sabar ya niku wae aja gelakne. Nomor loro aja cetil. Sampeyan nek karo wong tuwek cetil hitung-hitung, Allah genten hitung. Sampeyan nek karo wong tuwek los, Allah genten. Lho, ki sing rawuh rene lek pengen sugih, woi, lumana karo wong tuweke dhewe-dhewe. Ngono lho. Wes, engko bar pengajian wong tuane diparani, "Mbok, mulai sesuk ora usah mikir bayar listrik. Listrik wis dari anakmu ki lho." Hei. Lha kok do sariawan to dijak kon ngetokne dhuwit. Mbok, nyapa mulai sesuk melu arisan. Aja melu sitok, melu 5, aku sing bayari lek betok peken. Sampeyan iki beras entek pira to, Mbok? Saulan karo bapak. Leh paling mek 20 kilo. Ya wis, mulai saiki tak cukupi sing 20 kilo. Sak teruse. Lauk pauke Mbok alah paling 500 tak cukupi beras 20 kilo karo duit 500 tiap bulan tak wehi. Niki anak sing batin terus. Omong ngono, kula anak-anakku sing tas munggah ning panggung kuwi mau lho. Omong Lengke, sampeyan ra hitung-hitung, Allah genten ra hitung-hitung. Ngono lho. Poso diparani, Mbok, ora usah mikir buka, ora usah mikir sahur, ora usah masak, tak teri. Ngono anak kok pengen mulya. Mbok, iki mejane iki sok ora usah kok pikir, jajane apa jare aku, tak cukupi kabeh. Ngono, iki klambine, Pak, 3 setel sampean, Ibu 3 setel kangge lebaran. Nya iki kangge persiapan lebaran 10 juta. Wer. Aku erung tahu kok. 10 juta to. Lho lek sampean ra hitung-hitung, Allah genten ora hitung. Lah ora wong Blitar, ora wong Kediri iki sami ugi sami mawon. Silit babi dintop. Karo wong tua iki cuwetil. Omahe wis pisah nyanding wong tuane. Lah kok malah bendina ki ra tau masak. Lah kok lek sarapan iki ngene mboke. Mulih go sak piring jangan sak mangkok dikekne sing lanang. Wah model ngene iki kere tenan iki. Enak ning kalen model ngene iki. Wonge kacamataan. Aku winginane muni, wong iki kacamataan, kok sing kacamata cuwepoti kabeh to. Hei, sing beneh karo wong tuane, hei. Lho mergo wong tuwek iki lek diitung uripe mek entek ge ngurusi anak kok. Nggih napa nggih? Sampeyan lek ngurusi anak iki jan arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa to kok dijaluk anak gak kok wehne iki lho. Jaluk apa to gak sampean turuti motor kok tukokne. Jaluk omah kok gawekne, sawah kok wehne. Apa to? Lek perlu nyawa kuwi lek sing jaluk anak diwehne. Tangga kula iki anake wedok mati, nangis bapake. Kula entuk 2 dina nglayat Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Cara nyawa kena dijolne tak ijolne ben kula sing mati, ampun anak kula ya Allah. Sampeyan iki lek urusane anak nyawa lho kok wehne yu. Mbak, sampeyan anake lara gak mari-mari, sampeyan wani kok ndonga ya Allah lek penyakit kena dipindah mawon penyakit anak kula teng kula. Ampun anak kula sing lara ben kula sampeyan lho ngijolne penyakit kula wani iki lho pengorbanan sampeyan ning anak. Apa to gak kok wehne nang anak yu sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu. Gelas kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samarilang aku ora ngerti. Oh samarilang. Juh kere. Tenan, apa to? Nggih napa nggih? Lho jenenge anak iki tenan. Sampean anak rung lahir sampean wis repot to. Iki lho anakmu rung lahir lho biyen sampean wis repot.
Masa ora kelingan Mbak meteng telung apa nikah entuk telung sasi ke lho. Rabi entuk telung wulan lho yu awakmu mangan apa-apa balik mambu apa-apa balik lho ora kelingan to. Dilak dilu. Akhirnya karo sing lanang diter ning ngene bidan diperiksa untuk 10 menit. Sing lanang celuk Mas mriki, enten apa Bu Bidan? Selamat istri panjenengan hamil 1 bulan. Tolong Mas jaga kandungannya, makan makanan yang bervitamin. Mas bojone aja digetaki. Golek susah tumus ning bayi sing dikandung. Mas tiap bulan gawon rene tak kontrole kandungane. Subhanallah, anak sik saulan sing lanang lho di ultimatum bidan. Mulih sampean takoni karo ibumu, Mbak. Nduk, sidane kowe lara apa? Anu Bu, aku meteng saulan. Alhamdulillah. Beneran rumah tanggamu bintang ayu bintang jenjem, Nduk. Mulai saiki aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong, aja gampang mitnah wong. Engko tumus ning bayi sing kok kandung. Karo omongane yo Nduk, bojomu aja gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Mulai sesuk omongono bojomu Nduk, kon leren nek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk kon bakul cilok ae yo Nduk. La ilaha illallah. Wis nyambut gawe ning jagal potong ayam wis lumayan lho kon pindah. Mergo mbelani ya Allah, karo iki yo Nduk pesene wong kalen. Tenan gondelono tenan nalikane kowe meteng aja pisan-pisan ya Nduk nglangkai alu ngadeg ya Nduk. Kayak ngono kuwi lho yo biyen nek belani meteng sak wulan dadi 2 wulan 3 wulan yo coweluk karo maratuwane le. Dalem Pak, bojomu wis meteng 3 sasi, wong wedok elek meteng 3 sasi dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe bejo cilakane rezekine patine le, mumpung durung ditulis sedekahna le, sedekah ki tolak balak. Jenenge iki lek ning kalen telonan. Kowe kudu ngerti lho le, kalen karo Blitar ki beda. Lek ning kalen ki telonan paling titik ya le, undangane wong 450. Yo bojomu ki mripate mek ketip ya Allah, bakul cilok amen numplek ngono ki awakmu biyen nek belani anak kaya ngono ki lho masyaallah. Akhirnya nyedeki sing wedok dik kon slametan undangane 450. Lah pripun Mas kowe ya roh dhewe hawane nyambut gawe ngene iki. Pengenane adol cilok nang kalen wong-wong do njukuki tapi ndak bayar. Lah terus pripun piye lek gelangmu ae didol? Adol gelang belani ya Allah. Wetenge tambah gede 7 sasi celuk neh le bojomu wis meteng 7 sasi. Wong wedok elek meteng 7 sasi sirahe bayi sing ning dhuwur malik mengisor. Malik iki krama inggile tingkep syukurana ya le ben panggah sirahe nang ngisor golek babaran ben lancar. Iki jenenge tingkepan. Kowe tak critani yo le kalen karo Blitar ki beda. Ning kalen ki le tingkepane paling titik undangane wong 750. Yo bojomu ki mripate mek ketip nyedeki sing wedok dik kon slametan neh undangane 750. Lah pripun Mas yo piye nyambut gawe kaya ngene iki dik? Terus pripun Mas? Piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani kuwi wong tuane awake dhewe biyen ngono kuwi masyaallah. Wetenge gede akhire krasa arep babaran. Lah wong babaran ki bejo-bejan sampean takon ibu-ibu. Enek sing ngeden tok. Ngono ki metu ya enek. Enek sing bolak-balik ngono ki ra metu ndase tok mlebune. Ngono. Akhire bolak-balik panggah ra metu. Akhirnya celukne dukun bayi dipluruti panggah ndak metu, celukne bidan disontik perangsang gak metu. Akhirnya Bu bidan muni kula mboten sanggup jenengan beto teng Kediri mawon. Jenengan beto ngene dokter spesialis kandungan. Digo mlayu nang Kediri diperiksa 10 menit, Mas sampean mriki. Ngapunten, nggih dokter. Bisa ndak bisa harus dioperasi sesar.
Lek gak dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayine. Suami jenengan dengan gagah langsung matur, pinten dokter biayane? 10 juta. Ora maca bismillah langsung tanda tangan erek-erek nyapa mbelani anak. Mari tanda tangan mulih nang kalen koyok keterak angin. Mlaku ki mlembung ngene. Ya Allah. Karo mikir 10 juta duwe ndine. Akhirnya mulai takoni maratuane, sidane piye le bojomu kedah dioperasi, Pak? Lah terus piye langgih niku lho, Pak? Lah iya terus piye langgih niku, Pak? Kok langgih niku ki lho? Langgih niku piye biayane, Pak? Lah terus piye langgih niku lho, Pak? Kok langgih niku lah terus piro? 10 juta. Lah terus piye le? Langgih lah terus piye ngapunten Pak, pripun kula lek ngampil sertifikat tanah. Mbok ge apa? Kula damel ngampil BRI. Maratuwane mentelang menyuk men wae anak nyilih sertifikat. Ora iso. Akhire ngebel kancane nang Blitar, "Bro, kowe jere arep adol sapi." Heeh. Tak utangi mari, Bro. Ora apa-apa, pira, Bro? Iki dinyang 10 aku njaluk 11. Wis utangen padha 11 juta. Ya wis. Melayu nang Blitar, utang sampine koncone 11 juta, 10 menit didol payu 10 juta, rugi 1 juta, gak masalah, belani nggo duit 10 juta melayu nang Kediri, diwehne dokter kandungan, anake karo bojone dibawa pulang, bangga. Ya Allah, alhamdulillah kula dados bapak, kula kagungan putra. Mlebu omah urung lungguh celuk karo maratuwane, "Le brokoan le." Yo kaya ngono mari brokoan sepasaran selapanan setahunan terus gak leren sampean ngurusi anak. Akhirnya sekolah TK pyoh tambah mumet mergo sekolah ki paling larang TK mergo nyapa mboke melu sekolah. Bapake kemeng mergo ngragati wong loro. Anake ditukokne pedah mini gelem mboke njaluk vario. Aku gelem ya ngeterne anakmu mongko nukokne vario. Anake seragame loro cukup, ibuke 7. Mergo ngeterne anake karo tampil. Anake 5.000 cukup, ibuke 50.000 mergo ngeterne anake karo goleki bakul sayur. Mari TK SD, mari SD SMP, mari SMP SMA, nibo nanging ngragati anak. Akhirnya tamat SMA kegeret koncone melu kuliah. Ya Allah, 4 tahun sampean kangelan ngragati anak. Enek sing adol motor, adol mobil, adol sawah, adol lemah, nyewakne wis renorno. 4 tahun nibo nangi. Akhirnya jenengan ditelepon, "Bunda, apa Nduk? Aturan tindak Malang. Nyapa Nduk? Kula badhe diwisuda." Bunda kali ayah ndamel ageman sing sae. Akhirnya melayu nang Malang gawe klambi apik. Teko Malang diapakne karo anakmu. Ya Allah, mek dijak foto. Nek mung nguliahne anak 4 tahun nibo nangi mek dijak foto. Mula aja nggo umun lek ning Sidomulya nek wong macul gawe kaos SMP 1 wates. Lek muka ngelan ngragati anak mek dijoli kaos. Ngono kuwi lho trimo sampean dadi wong tuwek. Nggih napa nggih? Mari kuliah 4 tahun dianggit leren. Lho kok mulih tas diwisuda nggawa gendaan. Nyok manuk kuwi, nyok iki ya pacarku. Sapa jenenge? Lukman. Omahe di Blitar. Akhirnya tenan lagi wisuda ngrabekne anak. Ya Allah, mari ngrabekne anak leren dereng cik melu mikirne penggaweane anak. Nek bapake guru kon dadi guru, nek bapake perangkat kon dadi perangkat, nek bapake tani kon garap sawah, nek bapake tokone gedhi digawekne toko, nek bapake pitike akeh kon ngopeni pitik. Mari di penggawean leren dereng cik melu mikirne gawe omah anak. Dilak-diluk takon, gak enek lemah didol to yu, nyapa to, hel arep gekne encok-encok enduk kuwi lho. Arep mbok gekne ning kalen to, heeh.
Lah besan Blitar berarti parowan ora, besanku Blitar tak jatah tak kondongakne. Penak to besane Blitar mek kondongakne ora ya penak. Mari kok gawene omah leren dereng umur sampean 25 wayahe leren. Lah kok dibleki putu lho. Dadi wis tuweki panggah pelayon nek karo putune. Mula sampean ki hebat mergo nyapa hidup panjenengan itu habis kangge ngurusi wis berbaktilah kepada kedua orang tua mergo orang tua itu orang yang paling hebat di atas bumi hari ini adalah orang tua kula karo panjenengan. Siji aja nggelakne, loro aja iki engko bar pengajian tulung aja langsung mulih golek toko buka tuku kacang atum karo roti sisir. Mboke diparani. Dek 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 dek. Sapa kuwi? Aku mbok. Sapa? Tun. Nyapa Tun? Iki lho mbok enek kacang atum karo roti sisir. Kok ndengaren Tun? Tas diomongi Pak Lukman mbok. Jadi ternyata dunia itu yang paling hebat adalah terutama karo orang tua. Ayo para hadirin tenan sing apik karo wong tua. Kula iki kadang masyaallah nuwun sewu Pak Lurah 6 tahun urip ning pinggir dalan. Turu ning pos Kambling, sekolah buku sitok disai 6 tahun. Kula kaya wong gelandang. Tamat SMA, ibu kula muni le mondok omoh, mondok oleh apa? Lah piye kula tak merantau teng Surabaya setahun. Mulih gak oleh apa-apa, awak kula malah jeleput mergo bendina gelut karo satpam kalah terus. Akhirnya wangsul bersimpuh kula tak nderek dawuh panjenengan Bapak Ibu piye le kula tak mondok mawon. Panjenengan pengin duwe putra mondok, mondok nang ndi? Kula tak mondok teng Kediri mawon teng pondok pesantren Al Ihsan Jampes Kediri. 9 tahun kula mondok teng mriko entuk lilane wong tuwek tenan. Saiki gak ketangi mami tahlil payu demi Allah ki mergo barokah dongane wong. Hari ini kula jenengan undang yo ora mergo Lukman, mergo wong tuane lila Allah melu. Yo genah nggih. Iki wong tuane engko lek wis mulih dibaleni nduk krungu, Pak Lukman mambengi krungu. Anake langsung muni krungu ndek kuping kok. Nesu anake disindir. Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak agar manusia ki duwe akhlak. Mula zaman awake dhewe sekolah mbiyen enek pelajaran jenenge PM Pendidikan Akhlak Pancasila. Moral apa akhlak? Moral. Awake dhewe ki jane negara iki sebetulnya negara yang hebat, Pak. Materi pelajaran PMP ki enek. Mergo apa penting iki? Pancasila iki mulai 1 sampai 5 iku kabeh akhlak tok lho. Ketuhanan yang Maha Esa kan akhlak jenengan karo Allah. Terutama sila kelima Pak Lurah, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Bangsa ini seringkali marah karena apa? Sila kelima ini seringkali dilanggar, Pak. Lho nggih. Lho kok iso lho anggota dewan iki sedina gajine mundak 3 juta kuwi. Lho wong bakul cilok sedina golek 30.000 kangelan kok. Lho anggota dewan ning Jakarta wis diundakne 3 juta. Adilkah ini semua? Enggak adil. Kayak padahal kono wakil rakyat di awake dhewe iki rakyat. Loh, wakil karo sing diwakili iki mulyawan sing diwakili lho, Pak. Pak Lurah ki makili Pak Camat. Pak Camat ki makili Pak Bupati. Pak Bupati enggak rawuh sing makili Pak Camat. Pak Camat gak rawuh sing makili Pak Lurah. Ora ning ceritane kok bupati makili lurah iki ora eneng to. Dadi awake dhewe rakyat kono wakili awake dhewe, awak kita itu lebih mulia sebetulnya, Pak. Tapi hari ini kita dipameri dengan materi yang Masya Allah. Masya Allah. Nggih napa nggih? Iso lho tunjangan omah niki lho Pak Lurah iso 50 juta lho sak ulan. Sak ulan iki lho 50 juta. Alasannya apa? Tidak semua anggota dewan yang di Jakarta punya rumah. Mula perlu tunjangan.
Mulai yang jadi tak umum nih, somben calon anggota dewan wajib punya rumah. Lek orang di rumah gak oleh nyalon, syaratnya kudu di omah. Kuwi lek ora di omah awakmu kon gaek neneh kuwi lho. Jadi anggota dewan harus sudah punya rumah. No. Mosok kalah karo sales. Sales arep nglamari syaratnya harus punya sepeda motor itu tuku dhewe kok sepeda motore. Ora difasilitasi dikai tunjangan sepeda motor kok. Mulakno winginane nek kobong-kobongan ngono kadang ya atine nyok. Walaupun sebetulnya Mas polisi itu dilarang karena membakar itu tetap tidak boleh, Pak. Demo silahkan tapi jangan merusak. Tapi winginane ya nyok ngono. Nek ning omahe jarah bareng nyok. Terus anak sing nemu ondol-ondolan bareng. Enak bang nemu ondol-ondolannya. Masya Allah. Masya Allah. Adik ini ya roh loh. Sampai roh jenenge itu ya sampean. Berarti sampean ya roh no. Enak gedang-gedangannya. Wedi yang ini yuk. Nggih, pejabat barang itu tenan jaga akhlak. Kadang kula niki ya heran, pejabat iki bolak-balik mengikrarkan dirinya sebagai pelayan masyarakat. Lho jenenge pelayan iki kudune kan ya ora yo majikan karo pelayan iki klambine apik endi? Majikan karo pelayan klambine apik endi? Pak Lurah aja gampang ge klambi apik, ora pantes. Pelayan kok klambine luwih apik iki. Kuwi pelayan opo iki? Ning tak delok Pak Lurah mung klambine kaya elek ya no. Wis cocok ya kuwi jenenge duwe akhlak ngono kuwi. Lho kok enek lho Mas polisi, Mas tentara, enek lho bupati ki mudhun kok Toyota Alphard iki. Mengaku dirinya pelayan tapi mobilnya mewah. Kok dike pamer gini juragan. Kok enek juragan mobile elek majik apa pelayan malah apik iki pelayan opo iki? Kowe kok ora usah muni pelayan kuwi lek caramu ngono kuwi, ora pantes. Wingi kula ngaji teng Perak, Jombang, lurahe wedok, bulurah tak pesini, bulurah lek metu nang dindi aja gawe mas-masan, mesakne kowe iki pelayan, majikanmu ora ndek mas-masan, awakmu gawe mas-masan, ora pantes aku. Macam pelayan kok. Jadi kita itu sebetulnya dididik untuk hidup sederhana para pejabat. Mulai dia mengikrarkan sebagai pelayan, lek pelayan ki akhlake ya ora ngono to, nek pelayan kok klambine apik ngalahne majikan. Iki mesti pelayan gak beres, iki mesti klambine majikan sing dicolong iki. Lho nggih kok enek lho pelayan mas-masane pating grembyang, sementara majikane gak tau nggih mas-masan. Iki lek pelayan gak beres iki. Lha iki jenenge akhlak. Lek mengaku jadi pelayan, ya berwataklah seperti pelayan dong. Pancen pelayan kok. Padha karo Mas polisi mengayomi ya semboyan mengayomi ya mengayomi ngono. Cara ning Polres nek tulisane cari SIM jangan lewat makelar. Ya kudu gak enek makelar tenan. Nyatane golek SIM ya angel. Dongke to. Hari ini kan ngono. Ngapunten Mas polisi ngapunten sing kathah. Numpak sepeda motor gak duwe SIM ya ditilang ning golek SIM angel iki jan ngalahne nyekel ula kejeguruli kali. Dongke Mas polisi ngapunten kadang ini. Lho kok iso ujian golek SIM dalane menggok-menggok ngene lho. Sing ning Kalen dalan ki ra enek. Dadi dalane menggok-menggok ngene iki. Ning Kalen gak enek. Cara enek ora ditumpaki, dituntun kuwi. Ning pas ujian golek SIM kok dituntun, ya ora lulus. Loh, ini kok dituntun Mas? No dalane angel Pak polisi. Mosok nek angel kok terus ditumpaki prayo tiba. Sampai ngapunten Mas polisi, sampai Kapolri itu pernah nyindir. Oh lalu kalau kamu buat ujian seperti ini, polisi pun tidak akan lulus. Itu pernah Kapolri bilang begitu. Wah betul berarti Kapolri. Jadi awake dhewe kadang Masya Allah dingel-ngel urip ning dunya ki ya Allah karo pejabat iki lho. Mergo nyapa pejabatnya gak duwe mula polisi sing hebat namanya Pak Hugeng itu dulu. Sampai hari menjadi pahlawan, hebat. Ngono lho. Yo akhlak nggih. Wong wedok barang karo bojone sing apik, aja gampang getaan.
Ndi nek wong wedok sregep ibadah tapi karo sing lanang getakan, lawange swarga dikunci rapet. Lho nggih wong wedok getaki sing lanang akhlake apik apa elek? Enek ning kene wong wedok tukang getaki sing lanang. Wong ya teko neh. Walah, ning isore wong nyuting. Iya. Lho nggih. Loh, mula Kanjeng Nabi kan wis dawuh, wis ta wong wedok hebat to kaya apa lek ibadah, tapi lek karo sing lanang akhlake gak apik. Ya panggah diarani elek. Saiki golek wong wedok apik ya ngel. Wong wedok apik iki siji lek ngendikan santun, cara wong kene basa. Ayo sakmene iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi? Blas. Nitoke gak enek. Nitoke gak enek. Lek karo Pak Lurah basa. Ya Allah. Lho kok karo Pak Lurah basa tau sampean pisan itu kok ni BH. Lho suami jenengan kurang apa? Njaluk omah digawekne mobil tukokne gelang kalung tukokne. Kurang sayang piye bojo sampean? Sampai sampean ditukokne binggel iki lho, sak klintinge pisan. Saking sayange. Karepe bojone sampean iki lek metu bojone sampean ben panggah roh klinting. Apa to ora diweni sampean? Sawah sak tandurane PN, tegalan sak tandurane PN, omah sak isine PN, dompet sak isine PN, Dik. Pandang sak isine PN, Dik. Sampai sual sak isine. Mek kon basa yang ngene masyaallah. Dik, dalem Mas. Gila wong wedok di akhlak ngene iki. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Nek nyeluk Mas, aja Kang. Koyok kancane ngarit iki malah enek nyeluk sing lanang kek bareng iki. Nanti tekek lagi mulih kek, lha rumangsamu bojomu tekek apa piye? Mas. Garwane Jeng Nabi ndak pernah memanggil jenenge. Orang tahu garwane Jeng Nabi nyeluk Jeng Nabi, "Mat Muhammad," rong tahu. Nek nyeluk ya Rasulullah. Jeng Nabi ya rong tahu nyeluk garwane jangkar. Jeng Nabi lek nimbali ya Khumaira, lek mboten ngoten ya Ummal Mukminin, wahai ibunya orang mukmin. Dadi awake dhewe iki tenan memanggil tok iku kudu romantis. Ada wong lanang nyeluk sing wedok ra ngajeni, akeh wong lek nyeluk jerit jangkar pisan. Ton. Anak muda ini tong. Sing wedok ya pekok pisan. Iya men. Kuwi lanang wedok padha edane aku. Apa ayah, ibu, Bu, dalem ya. Kopi Bu, oh nggih siap ya. Ngono lho. Apa bunda, bunda, dalem Pak Ndah. Kopi bunda siap Pak Ndah. Apa mama, papa, ma, dalem Pak. Lho enak to dirungokne. Akhlak iki penting. Ana sing kuwenyih ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kacek lek ora sugih ora pantes. Papamu ning tinduk nimpale tong. Mama tandur oleh tapi ora pantes. Apa abah umi dalem badu bening ta? Ngono ya nek sing ora kiai kok abah karo umi. Lah rumangsamu abah karo umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh. Cuman lek ora kiai ora pantes. Abahmu ning jinduk, abah tasih otok. Lah umi ini kok ngrikap togel ya. Kere. Yo basa. Wong wedok lek basa berarti akhlake karo sing lanang Nomor 2 lek metu-metu mbok yo pamit. Ya, kula badhe tempeken heeh. Ya, kula badhe pengajian heeh. Wong wedok iki lek metu ka omah ora pamit iki wong wedok ngapunten gak duwe akhlak. Mergo wong wedok iki lek metu ka omah ora pamit sing lanang ya ora dililani Allah. Pamit. Pamit. Mau arep munggah panggung pamit apa ora? Wadang ra tau gelem pamit lek ninggal memean tok. Mbasa ninggal memean ya kok ning pasar awas mendung memeane sampai kudanan tak tunyu ndasmu lho ya kowe.
Nomor 3 lek enek apa-apa wong wedok duwe akhlak iki tandane lek enek apa-apa sing lanang deleh ngarep. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Iki lho, akhlake wong wedok sing apik. Sik, tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah pareng aku nderek, lek ora ya kuwi sing lanang deleh ngarep. Mergo ar-rijalu niku qawwamuna 'alan nisa. Sampeyan iki dipimpin, apa-apa kudu matur pemimpin. Mbak, sida nderek arisan apa ora? Esik. Tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah pareng aku nderek, lek ora ya. Aja wong saiki, Mbak, sida melu warisan sida, melu pira 5. Gak pamit bojomu ta apa? Bojo kuwi manut karo aku. Wah, kuwi wong wedok KWK, kowuk. Lho, akhlak iki penting. Yo. Basa nggih. Batine sing lanang. Terus. Wonge senden-senden tembok lho wonge. Kere. Pun lek ngono akhlak itu di atas segala-galanya. Dil nggih. Dil wis ayo jaga akhlak. Lho Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, lek ngono akhlake wong biyen rusak. Mula zaman biyen diarani zaman rusak wis Pak. Biyen sing rusa menang Mas polisi, sing sugih menang Mas tentara. Tenan. Wong wis gak enek aturane zaman jahiliyah iki. Apa meneh wong wedok zaman jahiliyah, ya Allah. Gak patek diregani, duka. Zaman jahiliyah nek wong wedok men yo, ngerti men? Menstruasi, duduk mencret. Nek wong wedok men iki turune kandang unta. Lho kok iya. Ya Allah ngono aja yo. Zaman biyen nek wong wedok men turune kandang unta. Iya. Ya Allah. Lho wajan apa-apa mergo kulino, Mak. Lek ora kulino ki zikir ya ora iso. Diceritani ngono, iya. Ngendi tak kabari, tanggamu mati lho, juk mati ya ngono. Kabari tangga mati, juk mati. Waduh yo mati lho, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pancen kulinane ngono kuwi ya. Wong listrik mati sak kalen iki buareng. Yo, basa murup ya. Wae listrik mati ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Listrik murup biar alhamdulillah. Tenan waduh ra kulino. Kuwi bapake Cacah iki arep ngumpuli sing wedok apa kulino maca bismillah. Belas dibukane kuat. Bar ya alhamdulillah buayake diongkek malah enak tenan. Kere. Sing wedok ya ngono, ora kulino zikir kok. Enak ya Dik, enak. Sesuk neh ya oke. Wong sesuk neh oke insya. Ngono lho dikulinakne. Zikir iki ya kulino yo. Aja gelem zikir lek enek lindu tok. Apa, Bu? Oh alah. Enak to nek kene kula gondrong. Lah iya isa wong kalen. Wah, Allah gondrong. Ya Allah. Jadi zaman jahiliyah niku ngapunten Bu, lek enek wong wedok men niku diturokne kandang unta. Mergo wong jahiliyah ni pemahaman, wong wedok niku lek men kotor, menjijikkan, membawa penyakit. Men seminggu, ya Allah, seminggu turu karo untane. Urung dina pisan dibengoki piye mak wis urung. Apa rupane mak abang. Tuk petang dina piye mak cik celana-celana coklat. Entuk seminggu piye mak wis bening ki ya oh berarti sampean suci mulia. Dadi lek men dikeloni untane lek suci dikeloni bojone. Kuwi jahiliyah. Saiki nek ning kalen wong wedok men turuk ning kandang sapi. Tangga dieloni. Itu Rasulullah yang membalikkan itu. Jenengan biyen lek ngaji karo Mbah Yai diceritani, "Nduk, Le, ning jaman jahiliyah iki lek nek wong wedok babaran, kok anake wedok mesti wong jahiliyah iki lek babaran anake wedok isin. Malu aib. Siji wong jahiliyah iki keyakinan lek anakku wedok uripku tambah melarat. Jadi anak wedok iki mbawa sial.
Nomor loro anakku wedok aku isin mergo anakku gak iso perang, gak iso numpak jaran, gak duwe gagah, gak duwe maco. Lahir kok wedok pateni. Napa malih wayahe rabi, Pak. Kula kagungan kitab namine Sirah Nabawiyah, nyeritakne Kanjeng Nabi. Awit Kanjeng Nabi dereng wujud zaman jahiliyah sampai Islam jaya. Wong jahiliyah ki arep rabi, kok omah iki ndek anak wedok gedhe wayahe rabi. Iku ning pinggir dalan dikek umbul-umbul. Nuduhne lek omah iki ndek anak wedok gedhe wayahe rabi. Kok dikek umbul-umbul maknane menerima pendaftaran calon suami. Sapa oleh daftar. Nomor urut 1 ditulis Pak Lukman. Nomor urut 2 Lurah Sidomulyo. Nomor urut 3 Kami Tuwa Kalen. Nomor urut 4 Babinsa, nomor urut 5 Babin Kamtipmas. Daftari kabeh sing daftar akeh. Mboten sing daftar akeh panitia ning umumne atau sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup. Sing daftar wong 30. Sapa sing dipek mantu niku sing dipek bojo wong 30. Ya Allah, naudzubillah. Lah kok wong 30 iki kon ngrasakne cah wedok niku wau sitok-sitok dhisik. Berdasarkan nomor urut pendaftaran yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Kami Tuwa Kalen ini jawiliyi sing antri dawa aja suwi-suwi. Iya Pak Wohang. Kami Tuwa ini sinten awine. Akhire wong 30 zina. Mari zina sapa sing dipilih? Urung enek ngenteni cah wedok meteng dhisik. Mari meteng sapa sing dipek bojo urung enek keputusan ngenteni cah wedok niku babaran dhisik. Lek wis babaran sapa sing dipek bojo lagi panitia duwe keputusan didelok bayine mirip sapa. Sapa muni Pak Lukman niku? Urung diteliti kok. Didelok bayine ganteng, Pak Lukman orang ganteng ora masuk. Didelok bayine gagah, Pak Lukman ra gagah ora masuk. Didelok bayine kulite resik, Pak Lukman gak resik ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip Pak Lurah. Pak Lurah langsung yes, tarik sih semangka. Kami tuh muni asem maneh. Niku zaman jahiliyah ya Allah. Setelah Rasulullah diutus liutam mimma makarimal akhlaq, akhirnya wong wedok dimulyakne. Yang boleh pakai perhiasan dari emas laki-laki atau perempuan. Laki-laki jangan pakai emas. Rasulullah melarang, silahkan perempuan pakai perhiasan dari emas agar panjenengan kelihatan mulia, dimulyakne karo Kanjeng Nabi. Anggun panjenengan lebih cantik terhormat, silahkan pakai emas. Wong rabi niku sing untuk mas kawin laki-laki atau perempuan. Laki-laki ngasih mas kawin, Rasulullah sing merintah, perempuan menerima mas kawin. Gila, kayak gini lho, wong wedok dimulyakne. Surga itu di bawah telapak kaki ibu atau kaki bapak? Surga di bawah telapak kaki ibu. Rasulullah memuliakan perempuan sampai surga di bawah telapak kaki ibu, bukan kaki bapak, karena kaki bapak nyelepor pecah-pecah. Siapa sing muni rayapen mereka? Saking mulyane wong wedok Nabi dawuh enek perkara telu sing tak demeni, siji salat, dua wangi-wangian, yang ketiga perempuan. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi ditanya, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu perempuan. Lajeng sinten? Ibumu perempuan lagi. Lajeng sinten? Ibumu perempuan lagi. Lajeng sinten? Lagi bapakmu. 3-1. Rasulullah memuliakan panjenengan ibumu lagi bapakmu. Rasulullah mulyakne jenengan 3 kali lipat dibanding laki-laki. Mula jenengan lek nukokne sego tumpang bapak ibuke 3 bungkus, bapake sak. Ibumu lagi bapakmu. Saking mulyane wong wedok merembet ning Indonesia, enek ibu kota gak enek bapak. Enek ibu pertiwi gak enek bapak. Enek hari ibu gak enek hari. Enek hari Kartini gak enek hari
Saking mulyane wong wedok. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi mengapresiasi, menghargai panjenengan. Kanjeng Nabi dawuh, al mar'atu imadul bilad. Perempuan itu tiang negara, wong wedok cagake rumah tangga. Sing ngrosani wong rumah tangga itu bukan laki-laki, bukan suami, tapi istri. Angger sing wedok sholihah, kokoh rumah tangga. Tapi lek wong wedok wis ora sholihah, ambruk rumah tanggane. Lha tenan wis to Pak, awake dhewe dadi wong lanang nakal kaya apa? Ngapunten ngerentengi wedokan. Wis rono selingkuh, tapi lek ibuke cah-cah cik sholihah, setia, utuh rumah tangga. Tapi lek wis sing selingkuh blok sing kudungan-kudungan iki, ambruk rumah tanggamu. Arep ning ndi yo? Ajeng wangsul. Iyalah ya Allah, atos-atos Bu nggih. Wis aja nek sing mulih neh iki lek nek wong wedok mulih neh sitoke, tak dongakne sing lanang wayuh. Aja mulih. Wonge balik apa ora tibane. Oh terus kendel wonge. Ya Allah, biasa ngene terus balik neh, kira balik wong iki. Anak ora usah dikongkon salat, pokok ibuke salat, anake ya. Mergo anak iki ora gampang melu bapake, tapi melu piye nek sing lanang mangku sitok anake. Enak. Tambah nek ngadeg ngene salat, Mbak, kula anakmu melu salat. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Ibu arep salat lek bales, moh. Ibu salat, aku ya colat. Ibu tuwenyeh. Sampeyan Allahu Akbar anakmu lek melu ngene lho, Mbak. Wah, Mbak. Sampeyan maca Fatihah anakmu lek melu mbab. Sampeyan rukuk sujud melu, salam melu. Perempuan kalen aja nek sing gak salat, khawatire anake ya ora rewang maghrib mulih maghrib barang panggah rewang. Becek aja usume wong salat. Maghrib aja becek. Mula wong kalen Pak Lurah diumumne. Nek wong mantu kon wehi tulisan maghrib sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Yo amplop piro sing ilang yo. Lho nggih Bu, salat. Salat. Tenan Mbak. Anak ora sakon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Mergo sampean ki cagak. Lho sakniki niki ruwet wis ora Blitar ora Kediri. Oh anake diteren ning Diniyah ning TPQ ning MI Kudungan. Lho kok ibuke ngeteri malah ra kudungan to. Enek maunya. Wangi ya wangi rada urut ta. Malah ibuke ki rambutnya dirembonding. La ilaha illallah. Disemir. Masya Allah. Ngeterne anake nggih celana SMS silite metu sithik. Anak sing SMA silite metu akeh, kadang SMK silite metu kabeh. Ya Allah, digonjang sekupi anake ning ngarep dipangku kudungan, brukut. Ibuke celana ketat, kaos ketat. Lungguhe rada ndegek, akhire kaose munggah, celanane mudhun. Akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000. Lah sing dicontohne anak ki lho apa? Bu, jenengan nutup aurat nggih. Mergo jenengan kuwi cagak. Lho Nabi Nuh iki kurang hebat piye to nabi kok. Tapi anake nakal lah nyapa mergo cagake gak rusak. Sampeyan rasa kaget lho anake nabi kok koyo ngono lho pancen garwane Nabi Nuh duduk wong sholihah kok. Bojone Nabi Nuh iki duduk wong apik kuwi mula anake ya ndak apik. Firaun niku bajingan tengik. Elek-eleke wong ngaku dadi pangeran kok Firaun. Ana rabbukumul a'la, aku ki pangeranmu sing agung. Wes semono ngopeni bocah iki lho dadi nabi. Padahal Firaun iki bajingan tengik. Saking suwene lek bajing sampai. Lah nyapa kok ngopeni anak dadi nabi? Bojone iki sholihah, jenenge Sayyidah Asiyah. Wis to. Wis to wong lanang ki elek kaya apa kaya Firaun. Pokok jek sholihah. Mergo sampean ki cagak.
Eling-eling. Lek bojomu takon, Bu sing ngaji kamu sapa to? Pak Lukman apa judule? Lho tenang. Lho Fir'aun iki elek-elek uang lho Pak, tapi karena sing wedok salihah. Masya Allah, Bu. Bu. Auratnya ditutup nggih. Salat nggih. Lek arep melu apa-apa ki tenan melu wae. Tapi sadurunge melu 5 menit meneng ngene sik. Aku lek melu ngono kae engko disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu. Lah nek karnaval joget kok malah ibuke melu to. Akhire joget pantes apa ora disawang anakmu. Niki nek karnaval horeg ngono ki enek ya. Taman ya miyok. La ilaha illallah miyok. Niki nek karnaval hu enek. Enek Pak Lurah. Ora enek, lurahe santri kok. Nek enek, angka miyok nek enek. Ning nggen kula ki nek karnaval joget, ibuke melu. Akhire anake ngetuk ning mburi karo muni ibu apek kok. Ibu apek. Bu, aja melok nggih. Bene iki tunggale sing kaya mau iki. Wis ben mulih sik. Ketimbang ten-tenan. Omega ning bawah. Bu, lho nggih. Sampeyan iki melu senam melu wae. Tapi aja ning pinggir dalan to lah. Disawang ora pan. Golek ruangan tertutup, auratnya ya ditutup, gaya aurat ya sing longgar, nutup aurat sing longgar. Wis karena apa senam ning pinggir dalan, kaose ketat, celanane ketat, akhirnya kodoke mringis. Akhirnya anake iki arep budal ibuke, "Bu, adokmu entok yo. Adokmu ingis lho, Bu, aja miyak." Bu, jenengan kuwi cah. Mula sampean tingali Pak Lurah. Rata-rata wong rumah tangga ki lak sing mati dhisik lak sing lanang. Orang jajal ning kalen ki rondone karo dudone akeh ndi? Rondo. Lah nyapa? Bentuk kasih sayang Allah. Lek sing lanang sedo kuwi cagake jek enek, rusa-rusa. Omah kok sing lanang sing sedo, deloken kiwa tengen omah lak jek resik. Jero omah resik, kamar resik. Kora-koran tuntas, umbah-umbahan tuntas, anake dolan disawang pantes, sekolah baju dimasukkan, baju disetrika, mergo cagake si enek. Lah jalek sing mati dhisik sing wedok. Aduh. Omah wis ra rupa omah. Kamar kok susuh manuk. Ya Allah, kora-korane seminggu dikumtok, umbah-umbahan dikumtok. Sing lanang ya Allah ndeleh sempak ning meja makan tak. Wah anak iki dolan umbele meler. Lah ibuke ndak enek. Sekolah yo klambine ra disetrika yo ra dilebokne, ngono kuwi dilale suwale gak dislerekne. Akhire budal sekolah ki manuke metu. Lah bapake ra tau mikire manuke anake, mikirne manuke. Tenan. Bu, jenengan kuwi cagak. Pokok cagake rusa, rumah tanggane ya rusa. Bu, cagak nggih. Jadilah istri yang sah. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Mula jenengan iki tenan tak peseni sing sregep maca selawat, bales kebaikan Kanjeng Nabi. Mergo asale wong wedok ina dadi mulya niku barokahe Kanjeng. Mula lek enek peringatan mulutan sing kudu semangat hadir itu ibu-ibu. Mergo sampean dimulyakne Kanjeng. Mula bolak-balik tak peseni lek nggo berkat nang masjid nang musala nyelameti Kanjeng Nabi ngingkung. Aja panggah ndok. Ngono ritek ndok bentes. Ngono jek dicampuri gleb. Ya Allah, digoreng tipis-tipis. Le digoreng masjid enten apa Bu mulutan. Mulih kok masjid anake nangis. Nyapa le kok nangis? Ilatku kena iris ndokmu lho Bu. Bu, ngingkung mulyakne Kanjeng. Ngingkung. Aja kentaki peh
Gek mek 3.000 dadi glepunge sing kandel. Iwake cilik. Mulyane Kanjeng ngingkung, ngertos ngingkung to? Sambel gorengi kentang, aja kates. Enak sing telo rambak bareng. Sapa muni enak telo rambak iki? Ya enak apa jenenge kentang wong regane kacek kok. Wis sing muni enak kates sumpah cowethil iki misane. Nyapa to sampean tak kon mulyakne Jeng Nabi. Sampeyan tak kon ngingkung sambel gorengi kentang, kula kuwatir sok ning akhirat jenengan panggih Jeng Nabi. Jeng Nabi panggih jenengan mesem, jenengan mesem. Jeng Nabi lah kok bablas sampeyan takon, badhe teng pundi Kanjeng Nabi ning swarga? Tumut Jeng Nabi, melu, mendok kok melu. Sambel gorengi atas. Piye? Ngingkung nggih. Sambal gorenge kadang nuwun sewu mulutane ngapunten rasa tersinggung. Sing stok niki malah wong melarat-melarat iki. Nek mulutane wong melarat nggo berkat ora kepangan nelongso. Akhire belah pitik Jawa dingkung, sambal gorenge kentang, bumbune keladuk-laduk, gurihe krasa, pedese krasa, enuak. Lek sing sugih manggah endok sambal gorenge Dengono kula takmir yo ora dong ora paham. Lho kok malah diumumne. Anu takane sing sugih dhewekno, engko ben digawa kiyaine. Mono tak nggo mulih ning Blitar nang kok. Oh, ngingkung nggih. Sambel gorenge. Ngingkung nggih. Loh, lek wong biyen Pak Lurah masuk bakdo mulut iki tenan. Wong biyen iki lek mulutan setahun wis tata-tata. Saking mulyane Jeng Nabi. Wong biyen iki lek bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik. Takoni karo putune, "Damel napa, Mbah?" Lho, putuku lek ora paham digedhekne. Sok lek wis gedhe taun ngarep teko dina slametane Jeng Nabi dibeleh diingkung. Iki lho wong biyen. Wong kalen ya ngono, bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik, takoni anak ibu kok tumbas pitik cilik-cilik to? Lho, anak-anakku lek radong digedhekne. Sok taun ngarep teko dina slametane Jeng Nabi didol, diijolne kuwi kalen. Ngingkung nggih. Apa ngene ae mumpung Pak Lurah rawuh digawe perdes ae. Peraturan desa wajib bagi warga desa Sidomulyo bila mauludan sambal gorengnya harus wani ora yu? Wani ora? Nek wani tenan sok mben takmir masjid berkat sadurunge mlebu masjid dikontrol sik. Ngadeg ning emperan masjid ngawal berkat sing arep mlebu. Apa le? Berkat kondi ngene Ibu dibuka. Ya Allah ndok minggir. Dirasane kates. Loh, tenan mulyane Kanjeng. Ngingkung. Iki nek sing batin kiai kok kenyih. Wong ning kene kabeh ndok ya ora masalah. Sampeyan kita omong aku kuwatir soalnya petuk Jeng Nabi. Jeng Nabi yang muni, "Ya, ndok kok miyok." Ndok ya tak oleh miyok. Iki khusus rombong aku ingkung. Piye lek sampeyan ngono? Ingkung nggih. Sambal gorenge. Sapa muni telur rambak? Pun Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, mergo akhlake wong biyen rusak. Wis terakhir, lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa. Kanjeng Nabi niku diwastani basarun laisa kal basar wa kal yaquti bainal hajar. Jeng Nabi niku manusa biasa sing luar biasa. Jeng Nabi karo Allah pancen disetting menjadi manusia istimewa. Bentuk fisiknya sempurna, bentuk ruhanine sempurna. Jeng Nabi ki yu tenan, lahir niku masyaallah. Jeng Nabi ki begitu lahir ki mambu wangi. Jeng Nabi lahir cepat, tidak ada satu tetes darah yang menetes. Jeng Nabi niku lahir wangi. Lah awake dhewe kan wamis. Jeng Nabi lahir mboten lewat jalan sing biasa anak-anak lewat mboten. Kanjeng Nabi ki dioperasi kalih malaikat Jibril.
Tidak lewat jalan seperti anak-anak hari ini, mboten. Mulya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi begitu menjadi sosok manusia selamane urip urung tahu mimpi basah. Kanjeng Nabi ki urung tahu, Mas, turu sare terus ngimpi terus ngedalne mani urung tahu. Kanjeng Nabi itu saking mulianya belum pernah salawase angop. Urung tahu Kanjeng Nabi angop, urung tahu Kanjeng Nabi. Ora kaya awake dhewe ngrungokne pengajian dilak. Kanjeng Nabi urung tahu angop. Kadang ibu-ibu melu yasinani maca yasin ya kobrangop. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal balal. Ngono iki ora dibaleni neh bablas. Hurufe wis rusak kabeh. Kadang bapak-bapak ora trimo angop, melu yasinan mlebu omah langsung turu. Lah kok segone metu terus. Nah. Elek to wong yasinan ngono. Enten ta? Nek ning Blitar ya enek, ya ketularan kene iki. Lho lek kono ngono ki muni gudange, kene malah pabrike. Lho melu yasinan kok turu, segone metu kok ya. Enek sing melu yasinan teklak, tekluk, akhire wacane ya rusak kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ya Allah, jeneng Nabi lu angop rong tau. Jeneng Nabi ya Allah lek pipis langsung ilang yo. Dijogo pipise. Pipise jeneng Nabi niku suci karena tubuh Rasulullah suci. Kowe golek ora ilang didek-dek wong mboten pareng kalih Allah dijogo. Pipis sep ilang. Ora kaya awake dhewe seminggu ndak ilang. Niki apa tong nguyuh ning masjid kok panggah ambuket nih. Ya Allah, Kanjeng Nabi. Masya Allah. Kanjeng Nabi ki ambune wangi. Awake dhewe wapeku. Agemane Kanjeng Nabi ki enek bekas keringet. Lajeng agemane sahabat ki nemplek ning bekas keringet teng baju Rasulullah. Setelah itu baju sahabat 40 hari wanginya ndak hilang. Kanjeng Nabi niki lek mlampah teng mriki, Kanjeng Nabi pun dugi Trenggalek, wangine iki dereng ical. Lho Kanjeng Nabi tas liwat kaleng, kok royo. Lah iki lampune rene apa? Ya Allah, wangi. Ada perempuan namanya Ummu Sulaim. Lek Kanjeng Nabi sare ditenggong, oleh Kanjeng Nabi meneteskan keringat. Disirok keringat ini. Diadai botol kalau Ummu Sulaim. Kanjeng Nabi pirsa, mbok gawe apa? Kula damel campuran parfum Kanjeng Nabi. Lho, Kanjeng Nabi ki wangi. Kanjeng Nabi ki selawase urip rong tau diencloki laler. Lalat itu rong tau nemplek Kanjeng Nabi. Lalat itu laler itu hayawan yang tidak punya tata krama. Nggih to? Ndas diencloki, mripat, irung, kuping, cangkem, bokong, sak silite pisan. Loh, laler itu hayawan yang identik dengan barang jorok, maka tidak pernah menyentuh tubuh Rasulullah. Ya Allah, laler. Mulai kadang sampai jegek, ya Allah Lukman, kowe kok nemen-nemen lehmu elek, jenenge laler mlebu ning mobil tak tok niki jan ndak gelem ta. Kocone tak buka tak ngene pagah mlebu neh. Ya Allah, Kanjeng Nabi Masya Allah. Tidak hanya makhluk manusia sing cinta Rasulullah, hayawan karo Kanjeng Nabi suweneng kok. Jadi Kanjeng Nabi ki lek pinarak ngeten iki kok enek manuk turun nyanding suweneng di dekat Rasulullah. Masya Allah. Pitik nyedek, ula nyedek, kura nyedek, sapi wedhus nyedek. Lumrah cara Kanjeng Nabi kersa tindak nang dia diderekne macan. Tapi Kanjeng Nabi mboten purun. Karena apa? Hayawan itu cinta banget karo Kanjeng Nabi. Macan ini nyanding rawani nyakot, gak wani nyatek, gak wani. Macan ini ora wani. Mula bikinane ngapunten nek geger-geger nasab ya nek sing nggih lelucon. Kuwi sing aku di dalam tubuhnya ada darah Rasulullah. Tulung dilebokne kandang macane. Enek sing guyon ngono. Mula pancen di dalam tubuh lho es nek di dalam tubuhnya ada darah Rasulullah. Niku dilebokne kandang macan gak wani macan niku. Gak wani. Mula ada cerita seorang sayyid
Pancen bener-bener nasabe Rasulullah. Niku lek tindak teng alas niku ceritane ditut nih macan. Sayet-sayet biyen nih ngoten niku, Pak. Tubuhnya ada darah Rasulullah. Gila sing ngaku-ngaku jajal ae. Tibane nek ning wani ya. Niku lek dilepokne malah ning rangkot tenan ya. Lho, nggih tenan Pak. Wah, jeung Nabi ki masyaallah. Jeung Nabi ki ganteng. Nabi Yusuf kalah. Pancen sing viral teng TikTok niku Nabi sing ganteng ki Nabi Yusuf. Cara saiki kan. Ning mboten. Wong enek ulama sing dawuh cara Allah gawe wajah ayu karo ganteng terus dilebokne bal bunder. Niku sing separuh karo Allah diwehne jeneng Nabi. Sing seprapat diwehne Nabi Yusuf lho, lek kadek seprapat. Lah sisane seprapat didomong sak alam donya, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Kalen. Kuwi kebagian ngono elek ngedum ora rata, sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh karo Blitar. Krisdayanti lho di Jakarta, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati nglumpuk ning kono. Lho kok sing elek-elek Blitar karo Kalen, Sumiati, Mujiati. Wonge teko. Ti sepurane ya ti. Luputku ti, luputku. Muga-muga panjang umur Mbak Mujiati. Sepurane Mbak Mujiati. Nek tak anggit nek sampeyan ndak nyang. Mak nang. Ini bojone Mujiati pewegel cangkemmu ngomong apa iki? Pewegel gitu Mujiati. Tapi Kanjeng Nabi itu yang hebat adalah bentuk ruhanine hingga muncul akhlakul karimah. Jeroane Kanjeng Nabi niku hebat. Di saat Kanjeng Nabi badhe Mi'raj, dadanya dibedel karo malaikat Jibril, sifat-sifat sing mboten sae didalne, dicuci dengan air Zam-Zam, diseni hikmah, diisi kemuliaan-kemuliaan. Mula akhlaki Kanjeng Nabi istimewa. Pancen disetting karo Allah. Siji sabare. Golek wong sabar ning Kalen renek kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pendak isuk arep ngimami salat subuh dicegat karo wong kafir. Cedhek Kanjeng Nabi meludah. Cuh. Marah blas. Kanjeng Nabi bablas ngimami. Sesuk cegat neh. Cuh. Marah blas. Kanjeng Nabi mlebet masjid. Wong kafir wis ngalih. Suatu hari wong kafir ini orang ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi tanglet bad dalem sing biasa ngidoni aku kok ora nyang ning ndi. Enten apa Kanjeng Nabi? Kulino didoni ora penak. Anu Kanjeng Nabi, sing biasa ngidoni jenengan iki dina sakit, lara nggih. Tangan sahabat dipegang, ayo tindangi, ayo tindangi. Ben dina ngidoni Kanjeng Nabi di saat sakit, yang pertama menjenguk adalah Kanjeng Nabi. Cara awakmu yo ning Kalen duwe tangga tukang ngidoni sampean. Terus sampean diomongi, "Yo, tanggamu ki lho sing tukang ngidoni saiki lara nemen." Piye lek mumuni? Ngendangi apa kok syukurne? Modiaro pisan ngono. Kuwi lho bedane Kanjeng Nabi sabar ya masyaallah. Diludahi di depannya ndak pernah marah, masyaallah. Kalau kagungan buku cilik cerita para nabi. Kanjeng Nabi ki nate ngimami salat. Wong kafir semerep wangsul juga kotoran unta, juga letong sak timbo balik. Kanjeng Nabi pas sujud lho kok letong sak timbo diblekni teng Kanjeng Nabi. Teng sirai Kanjeng Nabi sing mulia marah, subhanallah boten blas. Tangi cekeka langsung berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabb, beri hidayah umat kula mboten ngerti, lek ngerti mboten purun ngebleki nabi ini. Masyaallah. Rasulullah mulya tau dibleki letong, terus awake dhewe dadi wong lho. Apa tau to diuji karo tangga dulur kanca dibleki letong. Kula kadang mikir cara Lukman pas salat terus dibleki letong piye ya. Paling tuwangi cekekal mbowong kok katamu kitek kuwi. Ora misuh lho, katamu kitek kok misuh. Katamu kitek. Nek misuh apa ngono kuwi? Katamu kitek. Mula awake dhewe melihat orang hebat dan tidak itu salah satu ukurannya sabar. Sing dadi pengurus muslimat sabar. Pengurus muslimat kok dilak-diluk mutung. Rapat duwe pendapat ra digugu mutung. Iki apa iki? Enek ngono kuwi enek.
Jadi tua takmir masjid musola di pendapat ra digugu metu teko takmir. Wong do angel diatur lele. Ora kon ngimami tahlil mutung adeg tahlilan anyar. Iki opo iki? Ora kon khutbah mutung adeg masjid. Allah, ora kon dadi torekoh mutung adeg torekoh. Iki ki opo-opoan iki masyaallah. Jeneng Nabi kula sabar. Kula kadang mikir ya Allah Lukman kula kadang ya duwe menungso ya Allah lek kelingan Kanjeng Nabi. Wong kula niki nate diundang ngaji iki kula lek diundang ngaji biasa tepat waktu. Acara manten. Jam pinten Mas? Jam 8 yai jenengan kedah pun rawuh mriko. Ki omahe kalih nggen kula jarake sekitar 40 kilo. Akhire kula jam 8 tet dugi mriko acara walimah manten. Lha kok kursi sakmono mbane iki sitok ya enek sing teko. Sing ngundang tak celuk, Mas kok dereken sing dugi. Ya Allah yai ngapunten salah informasi. Tibane undangane jam 11. Dodoku tak grayai. Yang Nabi timblek iletong ndak netu. Kowe mek telat kecepetan 3 jam ya aja netu. Wong kowe yai kok netu. Kabar mek mergo lungguh karo Pak Lurah gak dimanggane netu. Iya apa wi? Akhirnya jam 11 sami dugi. Ngelumpuk jam 12 teko kabeh. Acara rung dimulai ngenteni manten lanang. Lah kok tekoni 12:30. Ya jenenge manten nek pasrah tampa dahar. Akhirnya kula munggah jam 2 kurang seprapat. Teko jam 8 jam 2 kurang seprapat munggah. Ngaji mek seprapat jam mergo wis awan. Mudhun jam 2 kula mlayu, sir kula golek masjid musala arep salat zuhur diuber karo sing hajat. Yai ngapunten acarane semrawut. Nyuwun duka yai tak jawab ndak apa-apa. Yai kuwi kudu yang Nabi iblek iletong ndak netu. Jenengan mboten nesu yai blas. Akhirnya sing dihajat mesem lah kok amplope didobeli to. Ayo kaya sabare Kanjeng terutama sing dadi tokoh agama teng mriki ayo mengedepankan sabar tenan awake dhewe iki sing dadi tokoh panjenengan menjadi penerus Rasulullah sampean tiru berjuang Rasulullah niku kesabarane Pak Lurah sing sabar rakyate rung bayar pajak sabar pancen ya rung panen kok nek perlu ditombok isik ya kuwi sing muni masuk ya mesti telat lek bayar iki wis jarno Pak Lurah iki telat iki lho Kanjeng Nabi niku tenan teng pojokane pasar Madinah niku enek wong kafir matanya buta pengemis bendina mencaci maki Rasulullah aja percaya Muhammad ki yatim, Muhammad iki gak iso maca, gak iso nulis. Aja melu Muhammad tenan. Nek ning yo wis bene. Sing aja digugah. Suwine 2 tahun pengemis buta matanya iki diteri sarapan didulang pisan, Pak. Padahal bendina mencaci maki menghina Rasulullah. Rasulullah marah malah diteri sarapan. Ada yang didulang pisan. Lah dia tidak mengerti karena matanya Masya Allah. Kok enek lho wong bedino ngelok-ngelok diteri sarapan gini. Jenengan ngono kuwi apa ya enek ngono kuwi. Mriki lek awake dhewe kan ora ta. Mriki pedak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem to. Sampeyan bar yasinan ora ngeteri tangga kiwa tengen. Sing sampean teri ora sing dik malam Jumat yang ngeteri sampean. Anak muni Bu ngriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngeteri rene. Jeneng Nabi iki gak enek kamus ngono kuwi. Awake dhewe gelem becek lek mergo diton. Becek oyayu kirim men aku sunatan dek ndak ngoro kok. Kasih Nabi gak enek. Dicaci maki 2 tahun diteri sarapan didulang pisan. Ya Allah akhlak Kanjeng Nabi ndak punya dendam astagfirullah. Untuk 2 tahun Kanjeng Nabi sedo mboten sedo sing dulang diterusne Sayyidina Abu Bakar. Nggawa sego sak piring jangan sak mangkok diterne nang pojokane pasar Madinah didulang lagi sak dulangan dituamplek cetuwer sapa sing dulang aku.
Sing dulang duduk sing biasa dulang, sing biasa dulang lek dulang alus awakmu lek dulang kok kasar. Biasa sing dulang aku lek segone atos dipamah dhisik terus didulangne aku. Lek iki sego atos langsung kok jejelne aku sapa dangkrengamu. Sayyidina Abu Bakar langsung menangis. Mbah sing dulang jenengan pun seito. Lah sapa sing dulang aku ya sing betina dengan caci maki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya wong misih gendeng nangis setelah menangis ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akhirnya masuk Islam. Ini loh akhlak Rasulullah. Pertanyaannya apa tuh Kanjeng Nabi kok sabar? Mergo Kanjeng Nabi cerdas. Uang gilek cerdas, logika berpikirnya betul. Kanjeng Nabi ki cerdas. Saking cerdasnya Kanjeng Nabi gak iso maca, gak iso nulis, Pak. Jadi saking cerdasnya Kanjeng Nabi ki ndak butuh maca, ndak butuh nulis. Menurut Kanjeng Nabi ndak iso maca, ndak iso nulis. Lah nyapa ora butuh kok. Kanjeng Nabi ki lek dikai wahyu tek gak iso ilang, Pak. Nek awake dhewe ora no pengajian nggo catetan no. Lah nyapa? Lah ndak cerdas kok. Lo keterangannya ditulis ora cerdas. Kanjeng Nabi ora butuh nulis wong cerdas kok. Kanjeng Nabi kok ndadak butuh nulis ya lucu no. Kanjeng Nabi wingi untuk wahyu piye sik tak delokane catetane iki nabi apa ya. Dadi nabi awake dhewe iki saking pintere gak butuh maca, gak butuh nulis. Sampeyan duwe murid, Bu. Lek diterangne gak tau nyatet, ning pendak ujian nilainya apik, kuwi cerdas apa ora? Enek murid kok diterangne ora tau nulis mek ngrungokne, bareng ujian kok nilainya apik terus pinter kuwi. Kanjeng Nabi lek dikai kabar malaikat Jibril gak tau ilang, Quran langsung nemplek-plek, gak iso ilang. Gawe apa maca nulis? Ngono kuwi enek sing muni aku gak percaya lek Nabi Muhammad gak iso maca, gak iso nulis. Apa ada lho? Wong wis disifati umi kok ngeyel toh. Kanjeng Nabi gak butuh maca, gak butuh nulis. Mula karo Allah gak dikai iso maca, iso nulis. Mergo otaknya itu otak yang luar biasa. Mula karena Kanjeng Nabi cerdas, akhirnya mikirnya bener. Lek mikirnya bener engko sikape mesti bener. Bahasane Pak Lurah, wong sikape seorang itu tergantung logika berpikir. Bahasane Pak Lurah mindset. Wong lek mindsetnya berpikirnya betul, kalau sikape betul. Kalau tak takon yu, tapi tolong dijawab jujur. Suami jenengan pendak jam 12 awan, ki kondur ke sawah. Akhirnya jam 12 awan kondur ke sawah sampe gekne wedang kopi. Jenenge digekne wedang kopi mulai jam 12 sampai jam 10 bengi lho gak diombe. Jujur jenengan gelo napa mboten? Gelo, marah, sakit hati. Mergo keliru mikir iki lho. Mergo sing mlebu ning utek jenengan apa? Aku dadi wong wedok gak diregani. Celek mlebu ning kene iki. Akhirnya roh kopi ini gak diombe sampean marah, kowe iki kebangetan ya, gak iso ngregani wong wedok. Kopi kari ngombe ra gelem kuwi lho ya, kopi ku lek utangan ya. Panjenengan iki bojo pekok ya. Mergo sing mlebu ning utek aku dadi wong wedok gak diregani. Tapi lek sing mlebu ning utek jenengan cerdas. Roh kopi ini jam 10 gak diombe, karena jenengan mikirnya bener. Ya Allah ya gak mbok ombe, gak masalah ya. Kanjeng Nabi dawuh dinten nek wong wedok gawene wedang kopi sing lanang diombe utawa ora ganjarane panggah kaya salat sunnah 3 rakaat. Ya, kopine gak mbok ombe, aku panggah oleh ganjarane salat sunnah 3 rakaat. Nomor 2 ya, gak mbok ombe malah beneran ya, malah tak ombe. Nek sampean mikire ngoten niku kopine gak diombe seneng, mergo sampean bati loro. Siji bati ganjaran, loro bati kok. Lek kopine diombe sampean mek oleh ganjaran tok gak oleh kok. Mula wong wedok kalen cerdas nyuguhne wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Dadi justru jenengan lek mikire bener malah seneng gak diombe. Karena lek gak diombe sampean ombe dhewe, nomor 2 sampean dipanggah oleh ganjaran. Nyapa ta wae dhewe dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, marah. Mergo sing mlebu ning utek iki apa? Harga diriku dilecehkan. Aku dicampakkan, aku dihina, aku dicaci maki. Lu ki mlebu ning kene, akhirnya muncul marah, dendam dan lain sebagainya. Tapi lek sampean mikire ngene, sapa wonge dirasani kok sabar, kebaikane sing rasani dikek ning ngene sing dirasani. Iki mlebu ning kene. Sapa sing difitnah wong liya kok sabar, mengko kebaikane sing fitnah dikek ning ngene sing difitnah. Iki mlebu ning kene. Sapa sing dilokne wong liya kok sabar, mengko kebaikane sing ngelokne dikek ning ngene sing dilokne. Iki mlebu ning kene. Lek sing mlebu niku sama dirasani dilokne difitnah seneng. Karena apa? Ditukar pahala.
Mula besok akeh wong kalen iki ning alam barzah, kaget gak rumangsa di kebaikan bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, "Yu, dalem malaikat aslimu ndi? Kedirine pundi kalen?" "Yo melu aku yu teng pundi? Mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku moro enek barang ceblok. Mak belekku." Napa malaikat niku ganjarane napa maca Quran? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran. Sing sregep, sing pinter maca Quran ki tanggamu. Ning sayang tukang rasani awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjarane maca Quran pen. Belekku lho napa malih malaikat ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lek cedhil-cedhil tiyang kalen. Aku ngerti kowe lek ditonjok kok tampani lek kon becek ora tau nyang to. Tapi kalau kau diganjarani sedekah, tanggamu ahli sedekah ning sayang tukang ngelokne awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjarane sedekah pe. Lho koyo ngene-ngene. Belekku lho napa malih malaikat ganjaran napa kaji. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula dereng kaji malaikat. Aku ngerti kowe biyen arep daftar gak sida to, duitmu kok tukane Avanza. Tapi kalau kau diganjarani kaji, kowe ditangga bu kaji, bolak-balik kaji wonge. Bolak-balik umroh ning sayang tukang ngelokne tukang maido awakmu. Ada awakmu sabar, mula ganjarane kaji pe. Ya Allah. Blekku lho napa malih malaikat ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula dadi wong kalen mboten tahajudan malaikat. Aku ngerti, aku roh. Kowe jane ben-bengi mesti tangi to, tapi mek nguyuh. Adek nguyuhmu nak nyami iyo. Tetapi kalau kan diganjaran sholat tahajud tanggamu ki biatuke ngecap ireng susun 28. Ahli tahajudan ning sayang tukang rasane ngelok di maido awakmu, ade awakmu sabar. Mula ganjarane sholat tahajud pe. Lek penak-penake wong to. Ora nglakoni sedekah, ora nglakoni haji, ora nglakoni deres Quran, ternyata pahala itu bertumpuk-tumpuk ning alam barzah. Itu apa resepe? Mek sitok sabar. Mula besok nang akhirat dawuh Kanjeng Nabi anak wong jenenge muflis bangkrut ning donya sregep ngibadah tapi sregep ngrasani wong liya, sregep ngelokne wong liya, sregep mitnah wong liya, itu nanti habis pahalane. Mula sampean tak omongi lek krungu dirasani, Mbak, sampean dirasani jadi saking malih kemayu. Jawaban alah bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndak gawe kolak kacang ijo mateng sing rasani diteri. Lho kok sampean teri Mbak? Sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho lek tanggamu kabeh apik ngelokne ra tau maido, ra tau mitnah, ra tau sampean oleh ganjaran kondi. Mula lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Nek gawe golek gan. Mula lek ning kalen enek wong nganyelne ingunen. Loh, Abu Jahal karo Abu Lahab ini apa kok dingu? Loh, Allah lek sir mateni saged, Pak. Mboten dipateni karo Allah. Lah nyapa kok pangkat dingu sebagai ladang Rasulullah mencari pahala. Kanjeng Nabi dikatakan mulia hebat iki karena nek wong elek jenenge Abu Jahal Abu Lahab. Malaikat itu pernah marah di saat Kanjeng Nabi dicaci maki. Kanjeng Nabi, gunung niku kula junjung nggih, kula blek ning wong kafir. Ojo lek nek wong kafir ganjar aku ndak oke. Bu, dingu nggih. Nek gawe golek gan. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh niki sampeyan eling tenan. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawa iko ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Wis rungokno. Sampeyan duwe tangga ganggu karo sampeyan. Lek mulih jam 12 bengi, usume wong turu dhek teko, adek numpak motor, montore kenal pot telo. Rotang tang tang ganggu karo sampean. Sampean sare gragap-gragap. Lah delok iso kesirep dhek teko neh. Tang ganggu. Jam 12 awan usume wong turu, tanggamu ku lho muter tiba wanter. Atik salone didep ning ngene sampean. Nek lagune panggah kuwi, pokoke joget. Tun mbokmu. Dek mbokmu ki tun tenan. Tangga sampean sing ganggu sampean gak mlebu swarga mergo ganggu sampean. Sahabat bertanya, "Lah sing mlebet swarga sinten?" Sing diganggu pokok
Masya Allah. Satu paket dibawa pulang. Ojo dirasani genten ngrasani kuwi pok-pokan. Mbak sama dirasani dhewe saiki malih kemayu. Lah dek ya kemayu kuwi pok-pokan. Kuwi jenenge sami ugi sami mawon, silit babi dintup. Kadang dirasani malah rugi, Mbak sama dirasani dhewe saiki malih kemayu. Lah dek ora ya kemayu malah koyok wong gatelen. Kuwi malah min. Mergo sampe nambahi gatelen. Wis lek ngono urip iki kuncine karena dibalik kesabaran ada nilai paha. Terakhir, besok enek jalan tol tanpa melalui proses tengah akhirat. Besok enek uang nih karo Allah dikongkon liwat jalan tol langsung depan pintu surga. Jadi tengah akhirat itu enek jalan tol sing itu menghubungkan langsung surga, Pak. Gak enek lampu merah, gak enek apa-apa niki, Pak. Arep mlebu swarga dicegat karo malaikat. Arep nang ndi? Ajeng teng swarga. Lho kok liwat jalan tol bebas hambatan. Apa ngamalmu? Kula niki nalikane ning donya, nalikane urip ning kalen malaikat. Kula ki bendina digoblok-goblok ning kalih tangga dulur kanca kula. Kula sabar. Mek gara-gara digoblok-goblok ning sabar, sok ning akhirat ki mlebu swarga tanpa melalui proses hisab, langsung lewat jalan tol. Tapi syaratnya kudu kula niki pendak rewang digoblok-goblok nih malaikat. Tenan, mula kula sabar sama niki lek rewang digoblok-goblok nih kena gawe mlebu suwar. Wis, lek ngono sitok mawon dibedha kondur ya Allah sabari. Masya Allah wis sak jam setengah. Ki aku rung madang nih. Cara madang sik mau ya kuat kira-kira. Lemes pisan iki. Ki urung tak terang nih tentang lomane. Wah, jeneng Nabi ki loman. Duwe barang apik anyar dijaluk diwehne. Pah tenan golek loman iki Nabi ra enek. Tenan yu. Jeneng Nabi ki tenan lek ajeng sare njujuk pawon. Kok ning pawon sego karo jangan isik ndak sare disedekahne. Lagi sego karo jangan telas jeneng Nabi lagi mapan sare. Jeneng Nabi ki saking lomane ndak mikir sesuk. Ngono lho. Loman. Mula jeneng Nabi ki selawase urip rong tau ngejangan. Saking loma ora kaya jenengan jenenge blendrang terong iki dingat-nget sampai seminggu. Akhirnya sampai irung kaya aspal. Basa ireng lagi tawane tanggane yu arep blendrang. Ngerti lek seminggu ra kere. Mula tetenggane wong wedok cetil siji tukang ngenget. Nomor loro duwe kulkas. Kanjeng Nabi ki loman, mula Kanjeng Nabi gak duwe. Kanjeng Nabi lek duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting disedekahne bat arep kacang per. Duwe timun loro siji diterancam, siji sedekahne bat arep timun per. Duwe kangkung rong unting, sak unting dioseng-oseng, sak unting tawane sahabat arep kangkung per. Saiki enek ning kalen wong wedok war-war. Duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting lebokne digawe sik. Iso lho timun iki seminggu ning kulkas nyeteter kaya wong kademen iki. Mula jeneng Nabi ki loman mergo ora duwe kulkas. Ngono lho. Mula sampeyan nek pengen niru jeneng Nabi, tenan bar pengajian tulung kulkasmu dolen. Mula wong duwe kulkas ki wong cetil, ngono lho. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge mergo marakne lha jeneng Nabi iki. Wah, lomane masyaallah. Nek sing batin. Lah Pak Lukman ora ndek kulkas. Kiai ndek kulkas ra pantes ketok cetile. Sumpah aku ora ndek kulkas sing duwe bojo kula. Sampe nek pengen ngelokno bojoku. Bu, kulkase didol nggih. Oh mboten. Wah, jenenge iwak ya nek 3 wulan ning freezer. La ilaha illallah. Jeneng Nabi sing didhahar sesuk ora enek saking lomane. Loman jeneng Nabi. Wah, ki kabeh duwe kulkas. La ilaha illallah. Oh, jan termasuk ki sing rawuh ki jan bangsa cetil-cetil ya. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah mauludan. Sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Nawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras,
Sing rawuh mugi-mugi kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri saleh-salihah. Muga-muga sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sedaya ingkang rawuh pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah kesupen enten anu nggih wau napa badhe nyuwun bantuan. Monggo Mas. Terus enten anu napa? Badhe nyuwun jariah Bu nggih. Jenengan nek anu jenengan iseni nggih. Sik sadurunge tak takoni, sampean duwe tangga loman karo tangga cetil seneng pundi? Balik. Sampean duwe tangga loman karo tangga cetil seneng pundi bareng? Loman mergo sampean cetil. Duwe tangga loman karo cetil seneng cetil. Sampeyan iki lek duwe tangga loman sampean sedekah ganjaran. Nomor loro dijoli mergo tangga sampean loman. Sampeyan nek sedekah ngene wong loman Lek sampean duwe tangga cetil sampeyan nek sedekah ganjaran nomor loro gak Lek ora dijoli sing ngijoli Gusti. Wis niki ngken jenengan iseni sampeyan gak dijoli sing ngijoli Gusti. Nek sing ngijoli Allah luwih akeh apa luwih titik? Sampeyan titip jagung ning lemah iki lho Allah lek ngijoli ratusan jagung. Sampeyan lho titip jagung sitok sampeyan pendem ning lemah Allah lek ngijoli ratusan jagung. Ora trimo diwehi jagung tok ditambahi janggel. Ora trimo ditambahi janggel ditambahi klobot. Ora trimo ditambahi klobot ditambahi tebon, ditambahi rambut. Lek dijoli Allah mesti wes iki engko gak dijoli sampean eling-eling sing dijoli Gusti Allah. Wes sing gak ndek dhuwit tulung gelange dilebokne. Dadi lek sedekah ki aja butuh sing dijoli, golek butuh dijoli Gusti Allah. Lek Allah sing dijoli mesti akeh. Tangga kula ki winginane panen sak ton, tak takoni winiye pira gangsal kilo. 5 kilo kula lek Allah sing ngijoli dadi sak ton. Lah monggo diseni ben dijoli Gusti Allah. Ki mau sing seragam dereng. Oh dereng aku yo nyeyeng kok. Aku rene ndak nggo uwe. Mergo rene golek uwe. Ayo terus Mas. Apa diringi selawat monggo. Monggo.